Indonesia. Singlet TV gede. One Litron. Jalok dodok minta ngalawan kuan kanggo bekeling kudu di eling-eling bukatan ana wong lamar balik maning kuat agung Yesayose Subang tercinta. Ajalok naro kapaning ambe bokatan duwe tamu wong edan yen wis kebuktian unggal ana wong lamar status e ora jelas beli karuan spesial buat yang joget ayo siakan. Terima kasih paning amben abokatan duwe